Dijajake piye? Arep tanggo pajak listrik. Oh, tak kira apa. Nuwun sewu Mbak Alisa. Nggih, dawuh Menika Bayatno. wonten pamundhut, Nggih. boten ketang sak kemprangan, Sak kemplangan napa sak kemprangan sedelo. Sak gebyaring kilat gitu. Pripun? Panjenengan saking Bapak Panitia Kapuring Ngasta wayang sekedap. Menika kangge menapa nggih ngilangi tulak balak wonten ladan mriki. Oh. Kok saged ngaten? Nggih niki. Ngilangi tulak balak. Tulak balak. Ngilangi Lah sekolah. nyemanggaken limbukan apa nggon perangan monggo. Nggih. Waduh. Napa? Niki denanan apa Mbah Yatno napa panitia niki? Panitia niku Saestu wonten boten. niku meling kula niku. Nggih. Tenan ora? Ah, genti sing dagel aku karo gareng. Yen Ponorogo kondange jog klitik jog kluthuk. Lah iki dagelane loro aku karo Mbah Yakno jog Apa? gundang jog glundung. So gludang-glundung. Ngaten saestu mboten niki. Saestu. Mengke pripun, dulur? namung Matur nggih nek Mbak Alisa dalan. Nggih? Oh nggih, monggo. Walah. Lah monggo nyumanggaken perangan kenek. Walah. Apa? Wis pokoke perang ngono wis rasa anu suluk, perang ngono mawon. Ngaten. Nggih. Monggo diserempake sih, Mas. Nggih. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Keploi. Apa tak tanggu? Monggo dagelane loro. Kok perang. Niki kula mboten saged ngeprak lho niki, Mbak. Carike beda. Ya. Alah nduk, mak iki awak dhewe kok ya ngerti-ngerti didhawuhi ketiban sampur dikon ngelimbuk cangik. Ngono Mbah Yatno. Ndiki pelawake. Oh lagi ngoto keprak. Ndiki pelawake. Piye to, Reng? Ayo niku Lah omong iya. klitah-kliti. Walah iki padune Mbah Yatno ki ya pengen mangku kok. Wah, iki ak dhewe ning kene didhawuhi Mbah Yatno mak iya, wah bot repote. Iso sowan ana ning kene ya, Nduk. Iya iki mau wis nyanyi bar nyanyi karo Pak Camat, Pak Lurah.
mesokon mayang ya wis dinahi sithik-sithik. Sithik rong ngitik. Sabetan po piye? Iki dagelane ndi iki? Jare Aku dagelane loro. nggih, Mbak Limbuk. Ndi iki jarene jo glundang jo glundung. Kowe sapa? Oke. Nah. Jo glundange aku. Nah. Jo glundunge kowe. Nah. Hah? Oke. Jo glundang, jo Dos glundung. pintu, dos pripun? Pripun kok dos pintu? Dos pitu iki. Pripun Bu Dalang? Nggih. Iki nek tak delok-delok ya kaya memper iki. Ya Piye? suwane padha ya glundang karo glundung. Sing ndung sapa, sing ndang sapa? Jo glundung. Glundung jeneng sing kuning Jo glundung. glundang. Sing glundang sing lurik. Jo glundang, jo glundung. Lah iya. Iki kek apa jenenge? Arep didhawuhi apa iki? Aku ning kene. Ya perang sih. Langsung perang. Ya, engko le dagelan kok ya. Heeh, dagelan niku. Dadi wayange perang, dagelane ya perang. Perang. Ah, ngono kuwi apik ya. Heeh. Engko tak lakokke, engko kira-kira bar kuwi dagelane melu lip sync ngono kuwi. Isi suarane wayang ning kene. Yo. Oke. Boten saged ngeprak niki saestu. Apa? Jarenya beda. Menengan ngeprak. Ya. Dalam panggung ya kayak mandek. Iki arep cara ngendi? Cara ngayojan. Lah yo ngayojan, iki engko dadi ngayojan. Katri gumulung mangrempak. Kordo korareh kakiri. Rananggono gawe gelang. Ana wang-wang. Oh. Watatita, watatita. Watatita kuwi apa? Mbuh, aku ya ora ngerti. Nek mbah-mbah jaman biyen senengane muni tita watatita watatita babu. Kowe sapa wani ana tekan kene? Kowe takon jenengku, ya. Kowe kok wani ana ning kene arep ngopo? Aranku Jo Glundang. Jo Glundang, kowe arep ngopo ning kene? Aku rekane diundang arep dipacak gareng. Ana ing wewengkon kene kon nglelipur. Kowe wong kaya-kaya kowe kuwi nglelipur wong ana sakmene iki akeh, malah mung do bubar. Nek aku wis didhawuhi iki mau karo Mbah Yatno. Dikon sowan ning kene kon dadi Jo Glundang. Kowe wani ning kene malah mung ngosak asik, mung ngelek-elek,
mung marai kahanan saya ambruk saya hancur. Mulya, kowe ra entuk lewat ki apa? Ra entuk ana ning wewengkon kene. Weluh. Lah aku ning kene arep dageli ora arep ngopo-ngopo. Dagelanmu kok ngopo? Dagelanku ya paling ora apa ya? Lah genah ora ngerti dagelanmu apa. Ayo kowe nek wani ning kene wis nglangkaono. Nglangkaono aku nek nganti kowe ra iso nglangkai aku mulya ora ngosasik kene mung marai amburadul. Wah ya tak dublak tungkak mecedel ususmu. Yo. Oh, ejian. Ayo. ora iso ngeprak dhewe. Iki sikile apa kegubet karo jare. Biasane apa ya
katokan, lah ya katokan. Nek jarian biasa ngono kae, kok ndak mung dicuthiki karo wong ning ngarep ngono, Nduk. Dadi ya kahanane iki beda jarike. Kangelan dadi arep memburi ya kangelan. Wah ya ora apa-apa, Mak. Iki mau awak dhewe mung saisone ya mung sithik rong itik carane ngesahke wis tau sinau, ora ketang ya jeblok ya, Mak. Ayo wis ra apa-apa biasa kaya ngono. Kirekane piye iki meh sida dagelan apa ajeng gantos niki Mbah Yatno? Gantos nggih, monggo. Regane. Hebat. Cekelane wayang ya apik. Mboten nek apik nggih mboten. Kula niku saged-sagedan kemawon. Istilahnya namung belajar napa nanti belajar wayang kemawon. Nek nggonmu kuliah ning jurusan pedalangan. Nggih rumiyin. Ya mung cak-cakane cak-cakan Jogja. Nggih, kula nek Solo niku mboten saged karena belajare diisi Jogja. Dados nggih biasanipun cara pelayon nggih pelayon Jogja, cara keprak nggih keprak Jogja, ngaten. Nggih. Sih. Matur gunging manwun Mbak Elisa. Nggih, Mbah Yatno. Sementara istirahat dulu, genti putuku sing kidul dhewe iki. Sapa tasmane Mbak Mbak Pela. Tampil ke depan. Tampil ke depan. Ayo Mas, oleh yae ditoke Mas. Sengko kena